tahun nambian awakku ya langsing ini lho, ayu ini ki ayu saiki kok awak kaya cikrak. Astagfirullahaladzim ya Allah. Tau ayu aku ki, tau ayu tau langsing bobotku biyene 45 saiki piro? Meh 70. Bukan ngono. Aku ge FIFA ge nomor 4. Sak lah itu kok. Wes. Angel, angel. Lek dhewe seret, kan. Wong kok ngene ngono aku. Cungguh lah kok ngene ngono lho. Angel, angel kukut. Angel. Kae ngarepe kancaku, gawe kudung. Baik disuruh. Ama. Yo, engko kecetukan. Nenggene pit pirang-pirang. Nenggon di dewe pit kayak pinggir jalan colong uang. Iya pernah. Helm apa colong mau nempit api. Rame anak-anak sekolah mulai sore, orang tua saling menjenguk. Man-man co. Sarapan gue saya ganti ngeteh karo godokan walu beda-beda. Sekolah ini kau mati hak inci nih lah hak inci nih, lu tau lah gua di jalan lu dikali kong lah甲你监督，有时间啊，找你开讲。English.